Salah so, dan nuswantara menika pancen sugih sanget maneka warni tanaman herbal ingkang kebak mupangat. Salah setunggalipun gih menika minjangan utawi ingkang asring dipun sebat kirinyu. Saestunipun tanaman kirinyu menika sampun kathah dipun tepang dening warga masyarakat nanging kemawon kathah ingkang boten mangertosi naminipun. Kirinyu katah tuwuh alami ing pekawisan menapa dene ing Tegalan kanthi tanpa dipun rimat. Katah kadahipun taneman menika uginamung kangge jampi Rajakaya ingkang nandang sesakit. Beten kados ijen sanesipun jalaran rasipun ingkang pait. Kirinyu boten dipun remeni Rajakaya lan namung dipun sukaaken kala-kala kemawon. Engkang dudhut kawigatosan kirinyu ingkang sadangunipun nedal menika kaanggep namung minangka grumbul tanpa mupangat kanyata ing salebeting ronipun ngandhut setunggal ingkang sanget kados tofenolik flavonoid saponin terpenoid tanin sarta steroid sinten kang nyana bilih para leluhur sampun mangertosipun mupangatipun taneman menika kangge usada nalika nemai tatu engkang dalaken ra Kanti cararon kirinyu menika dipun deplok lan dipun sukaaken ning perangan ingkang tatu. Mboten namung ron kirinyu ingkang kebak mubangat, perangan oyot ugi saged kangge ngusadani sesakit mah, luntak rah, sarto, sakit padaran. Nanging ingkang kedah dipun nemu-temu jalaran kandetan zat aktif taneman menika kapetang inggil, mila kedah ngatos-atos nalika ginakaken. Ronogiri nyusar ta pirangan oyot ing kalanganing kadhang tani ugi sagedipun dadosaken pestisida alami engkang murah kali sanget. Mekaten Adinugroho lan Endah Nawangsari asung pelaporan.